Hilir, hilir, tandure wasumilir, tak ijo raya raya, tak senggot temanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi lho yo penekno kanggo masuk dodotira. wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur
Selamat. Pengantin kita cantik luar biasa hari ini, Masya Allah. 1, 2, 3, 4. Monggo, ingkang sampun dalam sebat bareng tidak wonten ngajeng. Ben bapak, ben komplit papat sih. Monggo Pak, tengah mriki Pak. Ujar jenengan berkat tengah mawon ngadeg wonten mriki. Nggih. Jenengan sing kagungan kersa. Ben unek-uneke bubar.
Yo, ngeratek. Nganjuk, nganjuk, nganjuk. Mangga, mangga pinarak nganjuk. Srioning mesti kakuban labu tresno lan sabaya bakti marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya anandur branti srioning jatahan grahita kang cinipta kadange pribadi Mohon izin dengan dikarenakan keluarga dari Bekasi mau berpamitan kedua pengantin mohon untuk ke depan gapura untuk menghantarkan kepulangan besan. Anjir. Telu ora apa-apa telu. Ayo. Monggo Pak De. Bos campur sari Campur sari padha mara Sugeng Rawuh. Pasar Minggu. Mara seneng. Mara seneng apa padha mara? Wes padha mara seneng. Mara seneng ya. Aduh mong ayu nalikane pisanan ketemu aneng kono kae gawang-gawang angel dilaleke Gusti tansah ngaparengana dados rana usata lara asmara nembang piyambak napa pripun Pak? Hae Mas. Oh.
Mas, hae ora. Arep ngajar Mas Bayu aku. Endi? Kretek nih Mas. Kretek Mas. Aku nganten Lela lelo. mergo eling mring janji-janjimu. Asal lele. Ning atiku saya bisa ngotot. Ayo bapaknya. Joget dong, Mbak. Oh pindah. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu haning kono kae kawang-kawang angel dilaleni. Lela lelo. Muga-muga Gusti tangan samaringno dadi srana usatala asmara. Arisan dong, arisan. Arisan buatan. Arisan no. Hah? Wes. Oh neh kok. Aku Neh kok. rong. Aku rong entuk. Aku Nah. Mas, arisan. Nggak arisan. Arisan. Iya, iku sesuk ora payu kabeh wae. Nah, iya. Iya. Aku nganten Lela lelo. mergo eling mring janji-janjimu. Aku bisa nambani lara Sini. Buat lewat. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu haning kono kae kawang-kawang angel dilaleni. Aduh wong ora bisa lali.
arisan desa. Arisane riyen. Niki kan ditelasne riyen, tinggal sak bait. Oh, jek sewengi ya. Aku nganteni Mergo eling ning janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara. 12 gubuk asmara Mas. Masuk. Pak De. Tutuke diangkat. Yen liwat aku kelingan. Warna abang Arisan ya Mas. kae nyimpen wiwit yen tumeka saiki kupu kae kecerita Selamat datang. nganti gagat rina Arisan. Terakhir nih. Arisan. Iki Pak siji meneh. sakuwel weh nek kabeh. Selamat datang dulur lanang. Ya Allah. Oh alah, orang nyanyi sih Mas. Oh nyanyi sih ya. Dulur lanang. Pak, ya apa iki? Oh artis Depok, siapa jenenge? Duet oke. Artis Depok. Sik ta, Pak? Pak. Bos ayam. Olos. Oke, Oh, Mas, ngelos. Mas sinten? Lonco Malungga. Catetan sajroning ati bakal luntur saya merati aku kowe dadi karuan mergo leret ning gubuk asmara matur suwun request apa Mas? Siji meneh ya, aja dilebokne. Lan
Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Panji Prabu Marwaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manuta sepun garwa Untuk yang lain silakan Mas Darto DM. Bos lele napa bos lele? Niki bos napa niki sing nglesake lele Sriuning. Oke, bos tahu, bos lele, bos daging, pokoknya para bos siap menyantuni para fakir-fakir. Kowe bos apa, Dek? Hah? Kowe bos apa? Bos. Iya. Puas? Bos lele. Modalnya oke. Lele ku gur siji ya, Mas. Ya, modalnya dadi ora iso disebut bos. Nek bos iki akeh kudune lelene. Siji weran tentek ya, Dek. Siji weran tentek. Manut. Sriuning bablas ke serampat. Santika dawuh. Wah, jan.
Ora bebas anjir. Untuk mengiringi, bukan mengiringi, karena suasana 17 Agustus kemarin Merdeka. Kita guyub rukun warga-warga Indonesia, mudah-mudahan makin sejahtera. Sesuai dengan sila Pancasila kita yang ketiga, selalu bergotong royong untuk menciptakan satu kemajuan. Mantap. Masih bersama Campur Sari Banyu Bening, juga ada Kopti bersama para punggawa-punggawa nih Bun.
baris banyu bening lo iki kokti juga lo iki Ijen Mbak Sapu. siap sekeng Mas Sinten bening oh? Mas Rudi Mak Dwi Iya. Lopez kontol baris. Lanjut teng nemu nggih Mas. Ganti ambiar. Yo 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 yo. Sinebut pahlawan putri monggo Sri Uning Mustika Tuban. wong ngene kok arep dadi warok Suramenggala. Aduh. Selamat datang ya buat para besan kang saking Bekasi. Dan juga jangan lupa Nggih. keluarga dari Nganyuk. Dari Nganyuk, Nganjuk. Hah? Nganjuk. Tulisannya bisa kayak selamat datang kota Nganyuk. Nganjuk. Nganjuk. Kuwi lek nek wong bindeng ngomongnya ngono. Anduk nikmut-nikmut nek ngajengan kae ilik-ilik. Putra Kanjeng Suralawe. Dijak ngomongnya terus hilang pirang podo mau. Iki golek iya. Aku diguyu karo kae ora serampat awas ngono kae. Bose ke memperhatikan. Ternyata anak sing keliwat ki mau wis ki ndang. Terus Dak brengkeng bejana bebelo wirat moyo Kang Mas tan urung Sri Uning gugur. entekne no. Gentenan no. Aku dikira karo-karo pojokane. Gak aku nggak wis loro, mah aku kono bayaran dhisik kok. Dadi kusumaning kongso Dipun garap Nganjuk niki nggih. Iki mau Nganjuk cengkoke. Alah cengkok guyangan ngono lho. Ayo. Srening mustika Tuban labu tresno lan sabaya pati. Nggih
matur suwun cerah foto. Marang Raden Wiratmaya. Kang wis prasetya kanandur branti. Monggo Mas. Srining datang grahita kang cinepta kadange pribadi. Wiratmaya putra nira sura lawe adipati tobat. Srining putrane ngabdi wangsa pati nalikane ngapupahe madya loka dobrak tanding lawan minak jika. Yop. Supaya yang dari Bekasi juga ngerti apa sih makna lagu Sri Huning ini. Iya. Sri Uning itu menceritakan seorang pahlawan perempuan yang tangguh perkasa luar biasa membela negaranya. Juga membela kehormatan keluarganya. Nah, sampai Walaupun sampai akhirnya dia gugur, tapi dia gugur sebagai kusuma, bangsa ini sesuai dengan apa arti kemerdekaan. Iya. Ya ini nyambung pokoknya ngene iki. Yo. Katresnaning Wiratmaya tinapite ning rara Sri Huning. Senadyan wekasanira Prapteng lena hang labungan loro. Ya. Ada cerah foto bekerja sama dengan Mas Yoko Audio Sound System. Srining mus teko tuban laku tresno lan sapaya pati.
Luar biasa Banyu Bening hari ini komplit ya Mas. Iya. Anak-anak Mas Handoko. Ditanggapi Yai Nganjuk ora komplit Oh, isin gitu. wis kowe jos kowe. Ini melanjutkan Hari yang ini, tadi. nggih. Masih di jalur perjuangan. Nggih. Nah, itu di Kota Bekasi itu kan ada monumen Gedung Juang. Itu ikut andil. Kalau para sesepuh itu ingat dulu Be ya. Kalau kita bilang itu zaman kuno. Apa artinya kuno? Penuh dengan sejarah. Nah, gue ngerti artinya kuno ora? Kuno itu cerita lama. Ora iso. Antik. Bukan. Kaya sampean. Dudu. Oh, mesti kaya sampean. Kuno Arep itu ngomong waktu ngono iku aku urung ono. Kuwi kuno. Tak kira nek kuno iki kaya sampean. Dudu waktu itu aku urung ono. Buatnya Ini, dari Mas Bekasi Agus. mangga. Nggih, ngapunten Mbak Ani. Niki nyuwun pangapunten dibisiki kalih Soebul Hajat. Oh nggih. Menika ujupe nanggap tayub. Nggih ngoten nggih. Oh nggih. Nanggap tayub menika bar lagu menika mangke Mbah Ran, Mbah Subur, Mas Parman, Mas DM Nggih. tindak ngajeng panggung Beksa. menika permintaan dari Soebul Hajat beksa. Nggih. Monggo. Spesial request saking Bapak Soebul Hajat. Nggih. Dadi Kajengipun regeng nggih Mas. Ojo neng ujar wola-wali. Nah. Hari ini diluari Hajat munduh Jee. mantu nanggap tayub. Sampun kaleksanan, mudah-mudahan lancar mengke dumugi rampung acara. Katresnane lirat moyo tinapite ning rarasne senadyan wekasanira prapten leno nglabur negara. Nduk. Dalem Kang Mas. Kowe jumeneng ngono sik. Aku arep ngeluari ujar. Korat karit gorengane kopi dikare gapit digeret macan. Nek modele sinden campur sari saiki yen dijiwit jerit yen disenggol mapan. Ngono iku senengane Darmaji. Alon-alon. Sik, kono sik umek sik Darmaji sik umek sik. Angkatane ngene Mbah Waluyo. Apa? Alah. Mbah Waluyo apa? Bolak-balik ngono. Ketek lorek. Ketek lorek rupane ireng. Wong wis bolak-balik meteng ngono kae. Iya. Wah painten keleken cendela namung sak menten gadahan kula. Langsung retek. Sawone dipangan uler elo yen wong bodho ayo nduk wulan maju preng bongkotan tak ketok gawe celengan
celengan anyar dicolong maling nginceng manten anyar diyentuk kala jengking ngomah kadele karo semengko lungguh dodok lusukna kamar bocah wedoke samono uga durung iso golek duit kok njaluk dilamar wong kapokmu kapan wong sing arek kok pencilaan nyuwun banyu kok kececeran rupane ayu didol eceran panen klungsu barek mangan waji kurungan papat ukur kesamplok siji pancen lucu arek lanang jaman saiki tulung sunat lah kok jaluk rabi klopo enom aranane dagan dagang pitu kecemplung melamin apa bener omongane wong edan kendaan iku mengandung vitamin wong edan lho iki suwe-suwe anak-anak timun wong umure wis 18 taun bareng gedhi apake bingung lengar-lengar atine getun pitik lirik sapa prapatan isih cilik aja padha pacaran prapatan iku akeh krikile pacaran iku marai kere wong kapokmu kapan kowe ngalor kok balik ngetan aku ngerti dheweke-dhewekan bareng tak cedheki jebul bocah edian budale bakul yen wayah esuk modal dakol lan slingak-slinguk kapathok jaran nonggone medan entuk pacaran diunggahke sampan sekane jaman wis ndang cepat mangan munggah bali nek wis gedhe cukup umure timbang kebelet ayo dinikah Mas Han monggo monggo Mbak Endah men genep padha papate Ora mau kalah iku
Jarto. Nyuwun sewu nggih, kula nyuwun kanebone. Disorot Mas, ini ini tadi beliau ini udah nyawer banyak banget, tapi kalau nyawer sekali lagi pasti kelihatan akan dikenang sepanjang masa dan juga di seluruh Nusantara. Oke, ya oke yang subscribe ya. Sokor bisa gunung desa.
masih diminta untuk bereok-ria karena memang ini nuansa Jawa Timur. Oke. Sekar bisa keturutan ayo masuk. Lagune meleh sampun. Nak cedak biduan keperinget kanebo Mas tolong. Apa, Dik? Mas Dwi jare nek cedak biduan keperinget. Alah. Aku malah gemeteran nek ora disawer, Mas. Kowe keringet jenis apa? Hah? Keringet jenis apa? Dingin no. Oh, keringet dingin. Oh, Pak Ketua minta Madiun Ngawi. Bar niki Madiun Ngawi. Pokoknya kita bareng. Siap. Tresnane wirat moyo. Ati